kene to. Lah mripun to lan iki jasa balado. Lah iki nyapa? Lah ki yo gur numpak tok iki. Pikiran barang iki nyapa? Ya pikiran. Oh, kowe kok sisan we. Kepok ben medhot. Kene bae ta, Cin. Desi Putri lah emang ini tipe sapa damelanmu? Lah, sing jawaban terus sapa lah biung. Lah, Mbak Yuki Namanya sekali biong ika. Loh, kan mbok cekel ndi mainnya saiki. Iya. Ning anggere sirahe cilik nggih ngoten niku. Cerai suka pancen kudu lawas padha biung. Ora ketang kabeh kudu pareng ngelipur lawan asli aja ngatur lalek aku wajib badan, Gusti. Soyo-soyo. Saya suwe. Kira ngerti watak pantune kadang sak karone Dimas itu dalam bumi kerto. Pendak-pendak teko nek sak dono Taman Sari Kanti. Golek kaluputan. Sing kandhane Prabu Sanggulo wentah lawan sing kandhakake waneka warna sing gawe mlarak iki. Mula kuwi ademan. Unjian dihasan dalan cepat. Sampun rampung kepungkuran saestu Gus. Citra wis apa ora? Wis apa durung? Sampun pempese. Sampun pempese. Apa minyak telone. Wedake sampun Dari Putri. Yen pancen wis rampung kabeh kewajibanmu aku nelak nyimpan kelapa iki. Nggih. Ora. Kanggo Andasmara. Dimas Seto. Rampung kemawon kula gegladen. Ing mriku weteng kula rumaos suwe sak temah kula lumebet wonten ing kepungkuran Kanggo. Kula pados dedaharan. Kok dedaharan to Kanggo? Kanggo. Unjukan kemawon babar pisan boten wonten. Piye koyo masa sih? Sampun Sumadyo kok. Apa Kang Sumadyo? Teh pucuk. Ah, teh pucuk. Sorry Cina. Oh Karisbe. Ya. Wah, kayu Larutan. Larutan apa sih larutan? Rene. Aputrene kok Indomaret ya. Pondok kendel. Perkara unjukan sing maadahi kulkas kuwi diombe kelawan kadhaku. Kula wis tanggung jawab. Nggih. Takonono. Takonono. Nek ning dhuwur panggung aku pengen ngerti. Gage. Kok lho piye to, Cik? Takonono to, Cik. Sing cawis unjukan ana ing kulkas lak. Kowe. Nah iki Samai. Ayo. Gage. Ora sabdan. Iki dawuh lho, kaya sembrono. Ayo, matur. Kok malah cengar-cengir ae. Gage. Napa blarutane pun diunjuk dek wau. Apa? Blarutan. Blarutan. Blarutan kuwi ombenan apa? Lah niku sing kalengan. Kuwi mono ora blarutan. Lah napa namine? Larutan. Oh, air saitik. Gusti Putri. Alah, sarung. Kang Mbok, Apa? panjenengan anggenipun kula wentah para abdi kok babar pisan boten pecus to. Loh,
ngantos abdi anggadhahi tumindak ingkang kados mekaten punika lak nulat dhateng bendaranipun. Sinten to bendaranipun wonten ing kepatihan para Magresari punika lak panjenengan to, Kang. Yo kene yo. Nanging kenging napa? Ngayahi kewajiban babar pisan boten becus. Lho, kok sliramu nesu? Wong Agus paring dawuh unjukan jaran wis dicepake. Nggih no, Tomo dicepake. Nggih, napa ngersake? Nggih, ngersake kebab nggih wonten. Burger ada. Wonten pizza ada. Sosis bakar, spaghetti nggih wonten. Godhog. Rene. Asem-asem dalungane gedhi-gedhi yo. Rene. Oh, jonggang yu karo. Nggih, turene wau jenengan. Nggih. Niku to kados roti monde jenengan. Aduh. Citra wau ngoten. Ning kulkas ana unjukan ijo warnane kuwi apa? Niku sanlet. Iya? Alah sanlet. Kuwi sanlet. Nggih. Iki lho. Bareng diombe kawan kadangku yaiku mikir sak temah. Murah. Yaiku mikirmu kok cangkeme nganti dheweke ngah Nganti watuk pilek gara-gara mok cawe sih. iki kadang kuku mikir nganti ngah iya sapa kakak. Kandananmu angel lho, Dik. Sanlek aja kok kulkas. Jonggang Kebangetan. Sangat kok modelan ning kulkas iku karepku piye? iki mau mben. Hah? Mau mben. Nganti watuk pilek aku. Yes. Nggih, nggih. Ini kapal maju. Yen perkara unjukan kuwi kewajibane Yung Citra. Yung Citra. Yen to kewajibanmu kuwi cawis dedaran to. Halah dedaran. Nggih kapara nyata kula dedaran. Iki aneh lho, Yes. Lagi iki prasasat jembleng serendeng gumun setahun. Kenapa? Dedaran kok aneh nanging nyata. Kalau bapak ya niku kula golek-golek wonten Google pados Google. Yusuf lha kula jajal-jajal. Perkara kowe cawis dedaran kuwi Nggih. anggonmu download kuwi ning kantop. Lereh YouTube kok kangtup to. YouTube kowe yen wadon, yen lanang, Kula kan padha. yen lanang. Yen lanang kangtup. Iki kowe sing tanggung jawab. Terus pundi? Kelangan aku kuwi lak ya jangan kunci to. Yes. Jangan kunci nggih, leres. Nanging anggonmu jangan kunci kuwi babar pisan ora kaya padatan wong liya. Aneh. Aneh ning nyata. Anae nggih pundi? Adat lupiane. Yen to ana jangan kunci kuwi lak ya bayem. Cocok. Dirisi cilik-cilik. Oke. Dirisi brambang, bawang lan sak panunggalaning. Nanging beda yen gawe anu, Yes. Ada apa sih? Jangan kunci kuwi kok anane kunci mak jegurno kompreng. Wiwit saka kunci lemari, kunci Inggris, nganti kunci diesel. Sing setunggal dereng kula lebet Apa? kunci jawaban. Kunci jawaban. Nggih lho. Lah wau jenenge napa? Namine jangan napa? Jangan kunci. Lah sing kula lebetke napa? Kunci. Kula klentu. Ya ora. Ah, maka dari itu, Besti. Yen to jangan kunci. Nggih. Mesti wae kowe ngerti kelangenane calon patih. Ing Mojopahit. Yayi Kumite. Ngertos mawon. Jenenge kuwi kelangenane lak ya botok. Yuyu. Ah. Ika maju. Awakmu sing botok. Iki kowe kari paring diwasulan. Lawan Primbon, botoke kula. Botok. Eco apane kok ana eco kuwi? Lho, Sing mau masak kuwi mang ora botok yuyu. lha napa? Ning omahe yuyu kuwi mau lho. ana tembung yuyu. Rubuke yuyu sing mau masak kuwi mau. Sembrono ke, Kak? Kuwi sembrono. Kuwi mesti gara-gara kanggo ajas moro. Luput ki aku. Lah iki adine sinten? Iki nek omong iki aja dusta to Yayi. Dusta. Dusta runduk yuyu ke arep dimbo. Lah, Ning kasunyatane Kowe iki ya kebangetan kok Yayi. mosok ora ndok liwuki rundo yuyu. Wong jenenge adat lupiane Lah, yen nek to botok botok mutu yuyu kuwi lak ya percaya. yuyu. yuyu sing dibotok. Ah. Nanging iki ora. Runduke sing dibotok. Kowe iki ya aneh pancen jengkel tenan. kok. Lah yuyune mlayu kok dadi runduke terjupuk. Sampun Kang Mbok. Yen to
panjenengan sak padudan kalian kadang kula kumitir menika mboten nyambung. Jalane medal sak putipun katemben kemawon ngaklok. Mulut cukup kemawon. Sowan kula wonten ing Taman Kepatihan. Estunipun kula badhe matur dumateng panjenengan. Menani bab apa? Perkawis gegayuhan kula. Seliramu sing gegayuhan. Anjing. Apa? Den Mas layang seta punika lak kadang panjenengan. Kula anggadhahi panjangka ingkang luhur. Kula kepengin dados ratu wonten ing negari Majapahit, dhaup dhateng Sri Subasiti Kencana Wungu. Oh. Mboten benten kalih kula kanggo Anjasmara. Kula ugi nggadahi kegayuhan. Apa? Kula kepengin dados patih wonten ing Praja Majapahit. Lho. Garwa kalian Dewi Larasati. Duh yo. Mergo ra ketang piye wae Yayi. Aku iki lak sedulur tuamu. Mula kabeh gegayuhanmu pengin dadi ratu ana ing Majapahit. Pengin dadi patih ana ing Majapahit. Bakal tak dongak-dongakake. Matur suwun sanget Kang. Muga wae. Ora kelakon. Kang Mbok, anggenipun panjenengan lumaksana Kene lho. dipun derekaken para abdi, para magersari anggenipun lumaksana jos Kang Mbok. Monggo to dipun ambali sepisan malih. Oh, turun kono. Oh, Cik Yayi. Ora ketang kepiye kanggo Anjasmara iki sedulur tuamu. Mulut kabeh gegayuhan pengin dadi ratu ana ing Majapahit. Pengin dadi patih ana ing Majapahit. Muga-muga wae. Ora kelakon. Apike cah abdine Kang Mbok Anjasmara. Lho, artine sapa Anjasmara? Nanging abdi ingkang setunggal punika kok ewang-ewangi Kang Mbok. Piye, ha? Nggonmu lumaksana utawa lumaku kok beda lawan kanca rowanmu. Lha mripun kok Yen to kanca rowanmu anggone lumaku utawa lumaksana kuwi yen disawang jos. Nanging beda karo kowe. Coba cek men disawang lawan kadang layang kumitir, ambali anggone lumaku. ambali. Monggo, Monggo apa? Ora kelakon. Ngono ya. Muga-muga wae ora kelakon. Ini iki lha seneng dhewe. Yayi kumitir saben-saben ketemu karo Abdi Citra. Iki seneng atine, bunga atine. Nggih lho. Prasasat sesuk ora bayaran dilakoni. Ora apa. Kondo sapa bang kamus bayaran. Kang Mbok. Kang Mbok. Apa? Penjara niku kadang. Oh, lanjut Ini bayaran. ngomong penjara pareng puasan kadang. Lah kok ora Panjenengan Penyes! Lan kowe Ika apa dening kowe Citra? Kowe iki kok Penyes Ika apa dening kowe Citra? Romoku Romo Patih Lugender iki warangka dalem ana ing Majapahit. Panguwasa nomor 2. Nggih. Mula kalamun to ana rawuh Romo Patih Lugender ana ing kepatihan, kok ya dilungguhke sing prayoga. Coba tak sawange wis
Kurang bener sih. Wes aku ora becak kotok. Ngene iku Aku kapok. Apa sebabnya kok nek madhep mbok suruh rono madhep rono. Mbok suruh rene aku madhep rene. Aku kapok sing wis. Apa ana mbok suruh rene aku geblak ora sing nulungi. Mele aku wis remen jenengan geblak kok. Piulan kanggo Anjasmara. Yen ana kabupaten benderaku, lungguhke ton meneh sing riding kok wis sing banter. Oh, oke Gusti. Lungguh. Sirai dulu nih. Banter. Jos. Laksanakan. Siap, guys. Siap. Wow. Amazing. Glowing. Capek bro, kok anjene donan. Kowe iki donya karate ah piye? Kowe iki yo kebangetan. Wis ngerti yen pemustakane Remupati Lugine. Wah, jan mualati banget. Jen mak sawang ngono tanggane alun-alun. Kuwi katon cemromo. Pipindane mustakane Remupati Lugine lho. Alun-alun. Aku iki diabdi kowe ora kajen kok, Kang. Yes. Tapi kok sakit. Aku iki patih. Kowe iki abdiku. Kowe iki gedhi balku. Rumangsaku kok ora padha ngajeni iki piye. Mbok aku iki ajen ana ngono ki. Ajeni nggih. Oh nyuwun diajeni. 50.000. Piro? 100.000. Mama. Ngene kok 50.000 100.000. Lah, 20.000. Aja. Ukuran. Kok Iya, aja. Ono rupane wae ngene iki lho. Ika. Cekek foto kowe. Jene kok mbok anggap aku drambang apa mbok nyangkau Rene rene. ngajeni. Dipun to. Ngajeni lho. Ngajeni tidak gesing ngene lho, Lek. Nduk. Ngajeni ora kok aku mbok nyang kaya brambang ya ora. Oke. Lah pripun? Nek aku teko, wong aku iki bendaramu, aku sing mbayari kowe. Kowe iki wedi yo kawan. Wedi. Aku wedi. Aku wedi. Remupati. Mo. Mo. Nganti Remupati genjot saka taman iki saka kowe. Gendong. Ya apa gendong aku iki. Gendong. Rapi bapak. Seblok lagi. Semangat Teca. Roso tenan. Lah pripun to? Roso tenan. Wes. Wedi saestu wedi. Wedi. Wes. Iki wedi tak katisen. Kok karumunan. Karo dene kok do tukaran ki lho lah apa. Ingkang weteng kula kok Romo. Lah kok ora luput. Ingkang tepat kadang kula. Kowe piye to Lento, Ter? Mau katuran lenggah ngaten piye? Ana apa? Ngantos kula cengkah dumateng Kang Mbok Anjasmara jalaran Kang Mbok Anjasmara ingkang jalari Ratu Kumiil. Monggo to katuran lemut. Katemben kemawon kula wangsul saking Gegladen. Ing mriku kula rumaos suwe. Kula rumaos lesu. Nanging sak sampun kula wangsul wonten ing kepatihan, kula tumuju wonten ing kepungkuran. Kula pados dedaran. Wah, tengompreng rumaos kula mau, jangan seger ton klangenan kula lah jangan kunci. Nanging anggenipun jangan kunci, menyes punika mboten limprah. Ora lempreh piye? Adat rupiahipun. Jangan kunci punika lah bayem. Dirisi alit-alit diparingi irisan lombok, brambang lan sak panunggalane. Nanging benten kalian jangan kunci damelanipun menyes. Lah kok beda? Jangan kunci kok anane kunci wiwit saka kunci lemari. Kunci Inggris. Kunci motor dijegurno kompreng. Lho ngoten niku aduhe kok jangan kunci. Nggih ana lah pokoke kunci dam aja. Iki disut. Kunci Sinten sing boten nesu? toh Ter. Ngene lho Lek, kowe aja tukaran wae karo Mbak Yumu. Sebab kowe iki dulur ming telu, Mbak Yumu kuwi wis dari jen, kowe iki wong loro lanang-lanang.
Lah nek tok tukari terus endi dununge lamun kowe iki bakal galang karo kuna. Mo, Romo Patenu Gendeng. Menawi panjenengan kepireng piyambak pangandikanipun kanggo Anjas Moro ingkang pasan tertamtu panjenengan badhe nesu ing penggalih. Napa? Kula sowan wonten ing Taman Kepatihan. Kula matur dumateng kanggo Anjas Moro. Kanggo kula punika lak kadang panjenengan. Kula anggadhahi gegayuhan ingkang luhur. Kula kepengin dados ratu wonten ing negari Majapahit. Iya. Dumawah Yayi Kumitir. Kepengin dados warangka utawi patih wonten ing negari Majapahit. Nanging napa piwangsulanipun Kanggo Anjas Moro? Piye wangsulane le? Kanggo Anjas Moro piwangsulan ingkang kados mekap. Yayi Seta lan kowe Yayi Kumitir. Yen to sliramu duweni panjangka, kowe kepengin dadi ratu, kowe kepengin dadi patih, tak dongakno. Muga-muga ora kelakon. Lakune piye? Lakune moho. Nah, ngoten lho. Mau Mbak. Kersane uman. Lakune ora Piye? Heleni Yayi. Lakone kok. Heleni. mleki piye? Di kadangku layang Seta gal layang Kumitir. Panjangkamu ora bakal kelakon. Anggonmu kepengin dadi ratu ana ing Praja Majapahit lan kepengin dadi patih ana ing Praja Majapahit. Lakune tumplak. Ngeten iki. Abdine Citra iki wau. Putra penjara sing tadi kok mboten kados padatan iki pripun? Wis karek kowe. Lah kalau Citra nggih ngoten kok. Oh, Le. Dawuh. Kaya gane ngene lho, Le. Kowe iki pancen tak goleki. Nggih. Ning kasatriyan ora ana jebule kowe ning taman. Beres. Iki mergo Rama arep paring dawuh karo kowe sakloron. Paring dawuh. Jika Prabu iki anggara manis bakal nganakake adon-adon tetegaran. Nggih. Mulane karo Rama kowe iki bakal tak pamerake nang ursa dalem. Ora do greteng kono. Sakniki Kowe ora isin-isin karo Rama. Sakniki. Ora bar bodo. Ayo, balik to. Saking desa Paluombo Ndoro Ayu. Sopo desa Palombo nganti tekan kepatihan kinono wigati apa coba? Namung kepengin pados pedamelan utawi swita wonten ing kepatihan. Arep golek pegawean. Yen ngono wis pas Kang Damarwulan, yen ada saka desa Palombo tetamu ana ing kepatihan. Mergo ing kepatihan ono oke banget pegawean. Ing sadurunge aku nampa kelawan sampeyan, kira-kira sampeyan ku sapa wae coba? Ndoro Ayu. Kula aturi ampun sumlang sak lebeting manah. Kula menika bocah saking dusun, samumbarang pedamelan napa mawon sampun kula ayahi tuladanipun. Tuladane Nyiram sekaran kula saged. nyiram sekaran bisa Resik-resik jroning taman ugi saged. resik taman uga bisa. Pun to, mboten badhe ndamel kuciwa manahipun Ndoro Ayu. Yen ngono aja kuwatir Kakang. Mengko aku kang matur mersani Rama Patih kula. Yes. Kami nal minoyo supaya sampeyan Yes. gawean. Matur. Ora kitang
piye wae Rama Patih lho, gender kuwi wong nomor 2 ana ing Majapahit. Dadi kuwatir. Jas. Jaluk mengko yen wis Jas. Rama Patih lho, gender aja gawe kuciwane Rama Patih. Jas. Kudu kok esuk. Jas. Gawe Rama Patih. Jas. Anjas loro. Cek Rama. Oh, cah, celok wong gereng gowak gak. Nanti arep serak ora semaur. Bantere ngono kok ora meneng. Pangapunten. Ana tamu ta, Nduk? Wonten tamu. Ngene lho, Jas. Nek tamune iki lanang. Iki ben Rama sing nemoni ngono. Oh, cek mawon. Nek tamunipun menika kakung. Tur sampun tuwa ingkang nemoni Rama Patih Laut Kinder Kang Minal-Minulya. Nek tamunipun menika kakung Teteh Joko Muda Taruna ingkang nemoni nggih Anjasmara. Ngono ya, Jas. Iki mau wis mbok nemoni tamu. Oh, Wes. Rampung apa durung, Jas? dereng Rama. Durung rampung. Rampung. Lanjut. Suwun Cila. Iki lho Kakang, iki mono wong tua kulana kang arep Wong gereng ora Oh, mudeng. Kinder Kang Jas. Minal-Minulya. Kang arep nomor Jas. Majapahit. Kula Jas. semelang sampean wis Anjasmara. Sakit. Buat ning ngono lak meledos ngono kowe kok. Bocah kok Penting jenengan. dilulu wong gerang sakmono gedhe ora mudeng blas. Tak takonane dhisik, Nduk. Sumangga. Le, dawuh. Jenengmu sapa, Le? Naminipun Kakang Damar Wulan Rama. Iya, Jas ben ngomong dhewe. Iya. Aku wis ora nek wis gedhe. Ngrono barek sithik kok. Kula Damar Wulan. Jenengmu bener Damar Wulan. Bocah saka ngendi, Le? Saking desa Palombo Rama Tepi. Iya. Rama lho kok panjenengan iki nesu lho monggo katuran kok monggo Rama. Bocah kok. Saking panjenengan iki nesu lho Rama. Bocah kok. Anak kandhane. Iya lho kan cah Palombo. Menika leres. Aduh, Palombo kuwi Tebih sanget. kaya kok kowe sowane kepatihan mongko aku ora nimbali. Ana apa? Pados pedamelan utawi swita wonten Patihan Majapahit. Suwita. Ji. Ngene ya lho. Nek kowe suwita ae saiki kepaksa aku ora iso nampa kowe lan. King napa kados ngaten? Ya ngergo kepatihan iki lagi kasepen ing gawe lho. Ora ana gaweane. Nanging nun sewu nitik ngendikanipun Eyang kula Patihan Majapahit menika kathah sanget pedamelan. Iya akeh ning gawean iki wis ana sing nyekel dhewe-dhewe, wis ana kang nangani, ngono. Dadi nek kowe golek saiki wong sing liyane wae do nganggur ora do nyambut gawe, Dados mboten wonten. ora ana kowe bali wae. Besok nek kepastian iki ana kalau jangan gawean kowe bali. Oh ngaten. Ya. Nggih. Menawi mekaten kula badhe Iya ya balik malah. Matur nuwun. Monggo dhisik Kakang, monggo dhisik. Ana apa kok ben bali, Jas? Panjenengan katawupen kula ingkang mutki. Ana apa? Regol sanjanipun kepatihan menika rak mboten wonten ingkang jagi. Kamangka Rama, wedal sak menika mlambangan antarané Majapahit tesih ayun-ayunan perang. Nek regol sanjawinipun kepatihan mboten wonten ingkang jagi, nek wonten telik sandi saking mlambangan mboten wonten ingkang mangertosi dados kakang prayogi. Kakang Damar Wulan dipun paringi pedamelan supados jagi regol sanjawinipun kepatihan. Iya ya, Nduk. Ngene ya lan. Tenane aku ya wis ora nampa kowe. Nek iki ana gawean kanggo kowe. Gawean jaga regal. Regol niki napa? Regol kuwi gapura kuwi lho lan. Ampun kuatos. Heeh. Menawi kula dipunutus jaga gapura. Iya, Tanggung jawab kula ageng sanget. Iya bener. Kula jaga rinten lan dalu, kersanipun gapuranipun boten dipun colong maling. Kok gapura dicolong maling sing ape badak gapura sapa? Lah ngendikanipun jaga Tegese jaga gapura utawa regol kuwi ngene lho lan. Umpama arep ana tamu kang lemebu ing kepatihan, kuwi ditakoni jenenge sapa, wong saka ngendi, kabutuhane apa, ngono. kajenge. Jebul tembung menterengipun sapam. Lah ngono, satam. Sapam to. Iya wis kare kowe sago ora kowe. Sago. Nek kowe sago aku meling karo kowe yo Le. Mergo kowe bocah anyar. Mengko lek kowe jaga regol, lamun ana tamu sapa wae, iki takonono. Lamun ora nggawa tapak asmane Patelu Gender,
iki dibalekake. Aja entuk marang sinten kemawon. Iya, ora mawas. Mawas. Ora mawas. Oh sago nglampahi. Sago, yen sago kono, mare golan kono gaweanmu. Siap, ya.